Eh, kata nang di, Oma. Hah? Kok koyo F1ting, temen. Kata polisi. Aduh, hindari. Laporan. Hindari lapor melapor. Yosi Lope love banget. Paru-paru. Ndih. Sudah sampai nanti. Tadi pirang iki, Mak? Tadi sak kota ombo iku. Gedang iku. Heeh. Ini wetan sih. Kok entek ngono lho. Ya wis kematangan. Wong digawakno mak iki ya wis mateng. Iki. Kene aku. Heeh, mbok tin, Mak. Iki paru edeng mbak aku. Iya. Duh wis dipangan ning kene ngono lho. Hah? Mbak tegung ngetan. Lah, ndak. Lah kok kene ya pangan. Mau yang satu. Hah? Enggak. Halo pemirsa. Kali ini aku mau nganterin Mak Satu ke rumahnya Pak Bu. Karena mau nganter jajan. Jajan apakah itu? Jajan roti pisang buatan Mbak Rini. Karena Mbak Rini udah janji begini. Ya wes. Stay tune terus. Pemirsa. Aduh pemirsa, wae aku tekone mau rodok mau wayahe. Eh, rodok engko. Terus. Cene keduman kukusan kenean. Lha kukusan kono anu terus. Wis. Bote lumat. Iki sambel blondo iki ya. Ora li ngatrak mari blonjo besar, blonjo geden. Ngarani ku njaluk dasar. Sopo? Ora iki pawone rek pawon tradisional. Enak lele. Anu, Mbak ngati iki seneng tradisional rek. Nek dikei teknologi canggih-canggih ngono ndak sanggup. Padahal sekarang mijet. Suatu saat itu paling ono anu ya banget yo. Mesin masak nasi. Misalnya masak nasi setengah kilo dipencet. Berasi roto dhewe, dipucusi dhewe, masak-masak dhewe. Mateng karepe dhewe ngono wis. Enak nih ngono pemirsa. Aku ora kate njaluk iwak sing cilik-cilik ta. Dono anak, ana. Dono, ada mana sampe? Dari mana iku wis suwe ndak tau paling sing dibelehi ta bene iku. Paling ndak paling dipangani paling nang anune kanca-kancane. Oh. Lek ana aku semek biar ya. Ndono sing cilik ana. Kita colong pemirsa. Itu ae. Wega tunggu deh. Wong aku tengok lewat sementul kok. Ali bayo apa sih? Golekne cinta ya. Ya mecek lagi. Waduh sopo katanya nyeblo nyekel. Ala kena dicari. Ya padha karo aku nyeser bendul ning tengah lautan nek ngene. Lah yo opo dadi aku tuku nyeblong. Guys. Tak ngomong ya. Enggak wis. Ya, saya aku enggak ngomong-ngomong ya. Indi. Ivan sing doyan jare. Iya, Mbak. Wah, pemirsa. Wong kek imangan padahal segone kare sak munu. Iki kare pakane petik. Wah, ngene iki pemirsa, segone petik tuku mangan. Yo ndak yo sik. Lho, kan wis jatahe petik. Iku lho petik nek cepet barang iku. Wis, mbuh. Apa ngono semangan le? Mbuh, ndak roh godho. Gila aku. Aku kaya aku ndak tak dangno. Aku dhewe sing rugi lah ndak tak ngomong sing ngono. Anu ya, ini kata mangan adang disik. Iya, jadi celak aku. Lambotin mula lah. Mbak ini buah-buah. Mbak buah-buah. Mbak buah-buah. Iya. Kenapa lo enak? Nggak, aku udah anu, udah ditani. Dino. Aku udah ditani Dino, kan. Pak Buh, ano? Ngedul. Pak Buh ngedul. Ngedul, buru iki. Eh, kucing itu kata mangan doro, ah. Ini kok? Lha iko lho. Kenekno tak rekam wis. Lha iko lho. Lho. Wis salah tipis iki lek sampe kene.
Ah, kena no, kena no, sampai tak rekam. Lo, kata melebu. Kena no, wes. Kucing. Lo. Bahaya kucing ini. Kapo ditelabuh no Doroni. Woh, tak kirim no nang Ivan kon. Cene kon dipentung nek nyedek-nyedek. Kum. Woh. Ini aku pemirsa biasa kata ini nyedul wah ini wah jadi lepok no neng ini apa oh apa oh kan jadi lepok no wah pemirsa Pak Budono pemirsa Bu nanti Mak yaudah ono pada melarikan diri wong-wong iki. Oh. Ketenang di wong-wong kok rupane penting, teman. Duh, itu tembelek wis. Itu tembelek pemirsa. Ketenang di, Oma. Hah? Kok koyo penting, teman. Aduh, hindari. Hindari lapor melapor. Kelangan hati. Kelangan hati pemirsa blain. Aduh pemirsa aku ngidak telek. Aku tenan delok kandang iki lho, opo sing jerone? Oh, bener. Ana manunge pemirsa, doro pemirsa. Lho. Bukan dorone. Yo bener ae ditelabuk kucing mau. Ngomong dak di apa? Sudah ditutup. Kene Ivan weruh bakal ngamuk. Aku pengen sekali-kali ngeprank Ivan, dorone ku tak ungsikan. Ngamuk apa ndak? Oh. Ini kondisi desa paling kidul. Duh pemirsa, gitu telek. Besok ning ndi? Lah iki pemirsa. Iki mobil iki jarine mobile uwong padahal mobile dhewe. Ngono ngomongnya tek uwong. Yungat iki nyene. Aku tak tuku telu wis kok wis. Lah ndi sing digodhok ndase? Mburi iku. Lagi pemirsa delon pemirsa. Masya Allah, sik bukan. Lah iku brengose kok nanti buah. Mari tak bakar. Iya, tapi kan sik pancet. Yo ndak iso buah iku wonge buah nomang. Biyen pemirsa, anda arah iku nek ngidam jane kudu ndang tuku ngono. Oh. Dadi apa sih senengane wis awake dhewe berusaha lah yo. Ngekek-ngekeki. Piro iku sakmono, Ndas? 100. Serius banget? Iya. Duh tuku ae mari ngene aku. Tuku ning ndi yo? Ndek Majang. Fuh, cek adoh temen ngaten nang Majang. Bumbune senduro, bumbune ndi ngono. Aku gak tau tuku senduro le, tau tuku iwak sabune senduro wae ta. Diung. Aku lek ngaji ngono e yo. Gasane kok pemirsa ndas sak menuh gedhe ne. Kok duwe jajan? Hah? Duwe jajan. Mandi Pak Bu. Wingi ku ning burine we mak ite ku nganu reng. Reng duwa dawa wis arep diketoki jenenge enak nggowo ni. Diweret-weret aduh. Kok akeh temen sampean mak nggo golek kembang? Bolone akeh. Duh boloku masih boloku akeh ya tak kira-kira. Kok ini nggowo e lah karo ndak tuku ae lah. Iya sih. Pitek-pitek ndak gelem ah. Hmm? Nek kembang pitek ya. Padan ku. Heeh. Ndak kene. Dindi. Umi Mbak Rini kok tak sebar urip petani omahku gruwol yo.
Tapi Mbak Rini ndak tahu jaring ke kembang-kembang. Ndak tahu kembang, Rini ndak tahu nggo kembang. Pokoknya teko dari Ciki, Dungani. Lah pandani ndi? Ndak tahu pandan-pandanan. Akhirnya jorong apa ini jari ku ndak jemal di. Musik saik sih. Musik saik rebu. Besok kan Kamis. Nek kate budal Kamis sore ya ngoleh saiki. Nek Jumate ya besok. Jumate saiki apa kok ngoleh? Dai ya kok aku jeneng tak petikinya. Petike. Kembang pacari nunggu Mbak Rini, kurang tolong. Den di jeneng ana kembangi mangko. Iya, tapi sing wetan iki wis gede-gede, karek kembangi. Iya, karek kembangi. Ono mbak ngat pemirsa, nawani mangan yang segoni ndak ono. Nawani gule yang ndak sisi mentah. Aku ya durung ngat. Aku ya. Ndak sisi wedus kok wedi mak satus. Hah? Ndak sisi wedus. Ya aku kepingin lah. Kepingin. Tapi marung itu kune macam jadi. Duh, duh temen. Dapatin di sini. Jadi aku neng di pasar pasro, bosen duron. Dari macam bapak. Aku jan gede ya jenazah. Sana Mbo, kok pertanyaane ono sak dasmu iku lho. Lah dasku iku ndase wedhus kan loncong pemirsa, ndak kotak ngene. Ndak jareku katanya dran. Ternyata warna daun ndas. Ternyata Ivan pemirsa sing jalan ndas. Lah nek ana sing kepingin ora tuku, bendino kaya nyamacan. Bendino. Lah arep mbeng kok kapan rene? Ya ndak maksudnya menawa kapan-kapan nek misale kepingin tuku kan perlu ngene ngono lho, Mak. Gak ana kula ndak perlu ngene. Jar iku mosok ning majang. Ndak sih bendino yang majang iki. Tapi aku ndak apal pasar. Iki di rumah majang. Pasar iku lho pasar pinggir endi? Mosok marini rumah sakit umum iku paling. Sing ngono masjid e lho pemirsa. Masjid umum iku ngedu. Yo, terus. Ono masjid iku mlebu. Pasar kuno berarti. Tapi pasare yo. Ning lha daro yen jare bingung. Paling sing tembusane ning embung kembar iku lho paling. Heeh, ngetan. Kembar iku ngetan terus mlebune mlebu ngidul. Wis empuk. Lah wis. Golongan cakal-cakal iku wis tersesat ta ngene ngono wis. Tapi jenenge wak petek siji, wak tapi siji, wak pedes siji. Oh panggeni ndak nyampur ngono. Ya ndak, ya campur ngono lho tapi yo lari maksude kotake melok. Kotake aja siji. Kotak kirim nang ndi kok? Kotak kirim nang ndi sih? Kowe mlebu YouTube ah. Mlebu nang YouTube pun kowe iki. Cene wong sing ning Kalimantan ndelok. Suwe enak ngabari aku. Sibuk paling mancing. Dalam. Gedang sabone mateng. Yo. Kok semerap sampean? Tak warna aku liwat kok wis ireng. Oh, nggih. Tiba-tiba dipacodot aku rantar lor ini. Tancap gak? Lah iya. Goreng. Nggih matur nuwun, Mak. Iki pemirsa, Pak Bu wis teko. Iko wonge. Kate gyopo iku lho. Gedangku jar wis mateng pemirsa ning Kaplingan. Wah, mun. Tronyor ngene kok. Duh, wong wis tuwek koyo ngene lho pemirsa, sidak gelem menteng sih. Oke. Hey, teko ndi iku? Iki teko ndi pring iki? Iki bapakne panjenengan. Duh. Mbok wis meneng. Bapak pemirsa nggo rambahan mesa genggeme pemirsa. Kok iso iku lho.
Wis meneng kate udan. Yo. Waduh sewu akeh pemirsa, waduh sewu Pak. Oh, waduh encang pemirsa. Matang loh. Matang. Ya alhamdulillah, Hes. Kembel para lewetang. Gedangnya. Oh iya. Gedang agung pemirsa. Sipiro yo. Wes, saatnya mencoba. Pondok Babel. Oh, rek menerima pesanan, rek. Nek tuku sembarang kali rimer ini. Weh, weh si mukbang, mukbang, mukbang. Masya Allah. Masya Allah, ini gini ngomong gini. Wong celuk ini. Apa oh yura iku? Oh alas kok golong pemirsa. Mana? Boten nak. Mana nak? Enggak, yura ndak ditawani. Oh iya. Ono sito iki. Sampai sendi gelang nek mangan pemirsa. Ibune Pamela nek mangan sampai sendi gelang. Lah nek kantor polisi jare. Anu, boleh ada hilang. Oh, surat kehilangan. Lah hilang ning ndi? Keselip. Di sekolah. Dus. Ngurus surat kehilangan nang dispenduk wis beres. Cepat. Cepat. Lah aku wingi ngurus anu, Mak, apa? Kia. KTP anak wis duwe. Gawe di sekolah. Gawe aku gawe wingi ning kono dilut. Pokoknya foto 4x6 akte kakak ya wis. Iya, nek sekolahan sing gawekno ya enggak apa-apa. Sekolahan kape. Nek ngurus dhewe ya enggak apa-apa. Katene golek ya. Iya. Najwane wingi wis gawekno. Boh. Boh, bledos pemirsa. Pondok Babel. Babel. Ya pemirsa, aku tak mulai. Motor dulu buat kalian semua yang udah nonton. Jangan lupa di like, komen, subscribe. Nyalakan loncengnya, tidak ketinggalan karo vlognya ya silapnya yang lebih banyak. Apa? Pring. Oh jadi kanda, ini budal temenan. Ini Pak Bu. Nah iya ora budal temenan. Kata ge opo jajal pring jare? Mbok pager. Oh, ana betung. Repot tong. Ya wis pemirsa, aku pamit undur diri. Yo silepe love banget. Bye bye.